Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Balik lagi di channel Imam Kumis. Kue lapis, kue ketan, kumis tipis jadi rebutan. Apa? Ya kan ceritanya turu bro, turu tidur siang tiba-tiba ditelepon. Enak telepon gue tak jelok. Saya kamera untuk berat. Nah tak jelok. Berdering tulisannya Pak Lurah. Langsung tak angkat. Lalu itu kenapa? Nanti ya, neng omah ya Pak. Kenapa? Aku loro ya. Turun soalnya Pak Sarjito padahal. Padahal Pak Sarjito ini sebelumnya kan bro, maksudnya tidak pernah, maksudnya periksa nih omah biasanya kan bodoh teko neng praktekane. Nah ini Pak Lurah ini spesial, kon menghadirkan Pak Dokter Sarjito kon neng omah. Jadi mau nggak mau aku akhirnya negosiasi, tak telepon Pak Dokter Sarjito, lalu ini Pak, neng IC kerja piye, mulai diamkas mulai, iki Pak Lurah loro ya, tapi wongnya aneh omah ngomong piye sampean tak jarono ya ngono wae cek mikir coba ya wis ayo wan iki aku cek ngenteni Pak Sarjito sih bro soalnya Pak Sarjito iki luluhe karo Iwan nek karo Iwan iki Pak Sarjito iki lulu soalnya kenal karo Pak Sarjito wis suwi bro kenal wis suwi dadi wis koyo dulur lanang dhewe karo Pak Sarjito bos iki cek ngenteni wong cek delegasi perjalanan bro nanti bakal ditanya-tanya Pak Lurah iki sebenarnya loro apa bos itu wae. Lah bro iki wis aku sekarang pasar siap menjemput Pak Lurah. Oh bro, iki aku sekarang pasar tak dijak langsung menuju rumah Lurah bro. Udah diperiksa karo Pak Sar lorone opo. Tapi wong iki wedi suntik, tapi Pak Sar tetep tak kon injeksi. Kalau wong disuntik tapi suntik. Langsung menuju rumah Pak Lurah. Terus kita pasar sih. Sampai pasar Rukuana sih. Ini karo Pak Sarjito digawakne obat tensi ternyata tensine rendah. Lho, disuntik pisane lho. Disambat ae. Kok wis gak loro. Iya sih kira-kira dulu. Wong gak gelem suntik bro, tapi karo Pak Sar disuntik soalnya gancang mari-mari Pak ya nek gancang disuntik. Iya, tugas negarane oke. Mulane langsung disuntik. Langsung disuntik. Biasane iki lho, Pak Sar iki malah pasien iki mara rono. Nek disuntik kalah obat. Lah kok malah doktere kon mara ning omah gitu. Oke wis ngene, ayo tak terone puskesmas. Kasar bisa tak telepon kuwi lho. Lah Aku nek kamu set malah USG mau. USG kan kumis. biasane iki pasien iki malah mara rono bro. Lah iki malah Pak Praktekanku ya tak buka nek esuk saiki. Praktek Pak Sarjito dibuka Pak nek esuk. Nah, ngoten perawate. Tapi yo loro, cuma Jam pinten lek jing to? biasanya kalau jam 6 wis tak buka ya, tapi poso jam 7. tapi yo kudu nganu ngenteni sik Pak ya. Nek sarunge bulan nek mampir Mas. Jam 8 lagi iki-iki. Kuwi lho cek ngrugu ae lho bar disuntik. Jam 8. Iya, tapi tak buka sampai jam 1 biasanya. Lah nek rawak men Pak aku liwat. Kapan jam? Ndek iki. Sore. Benjo. Ngono ki wong mriyang kabeh. Sampai greges aku. Ngono ki wong mriyang kabeh ngene. Benjo. Rawah men ndek iki. Sing rame dene dino Minggu makanya enggak golek surat sehat. Kok aku loro. Piye, Pak? Nyambil nang mari. Disuntik pisane suambat iki. Kalau subscriber lu muda lah. Masa muda akeh. Aduh. Sak umur gak tau gelem. Terang ada lurah lagi lho sontek. Nah, lho Pasar itu. Berarti sampean rekor iki. Rekor iki. Bayar aku gocek ini. Rekor gitu. gitu. Enggak ada marah sih, Mang. Nek obat Mas kesuwen. impus. Ilmu saya aku bayar mau rem-rem. Mbak di impus langsung teh. Mosok ini loro Pak. Kok tilo Mas. Bokok. Sing lu gak sedulur no. Nangis. Enggak. Kok di lokasi silang. Hilang loro. Lah wis iki lho sirahku saya gedhi lho lah terus tak ngomong Pak Sarjito. Pak sirahe saya gedhi ya Pak aku. Iya. Lah loro apaan buang. Lah nek emang sirahe saya gedhi Pak aku lho. Besar kepala. Wis sarapan, Mbak? Keren. Bener sarapan. Sarapan sik Pak, ngombe obat. Oke. Laus. Siti ayo berarti.
Jelas nih Pak Sar, kok Ini diumbika. liur, Radang, antibiotik, antibiotik, panas Iki wis ngene ta. sirah iki. Nah, iki sirah, Pak. Sing cilik iki ping pindah ya. Esok bengi ya. Oh. Tiga kali. Iya iki spidole mau lali aku. Wis gampang. Wis sing liyane sing kuning-kuning ping 3. Siap. Iki jam pira ya? Sarong iki dinom. Apa jam 4 apa jam 5 Lurus, Bu. minum meneh. Apa bengi arep film minum meneh. Jam 10-an. Lurus bawa. Tapi nek karo injeksi sing abang cek loro sing abang ya, Pak? Apa to jenenge? Iya, iku. Vitaminnya- Vitamin neurobion iku. Lebih loro ya? Iya, kan kental iku. Iya. Tapi Aku tak disuntik kuwi, Mas. Abang, Pak? Yo abang kuwi, zaman Covid ya ning pendopo. Iya. Karo dokter pribadine kaji. Wah. tapi bar iku enak sesuai. Iya. Turu wanger. Kayak tambah tenaga tuh Pak model ya. Iya. Mulai ki nyetir ki lho. Nyetir dhewe pisan. Aduh. Bar iki ngene sarapan ngene obat. Istirahat. Wong gak betah loro. Mas dadi Wis, Bro. Kapan kula nang Benduren iku lho, Pak. kuwi lho. Ya ngurusi sing bidan iku lho. Senin. Wis tak urus. Wis tak pasrahno pokoke nek ana apa-apa tanggung jawab karo Mbak Nining wis pokoke. Mbak Nining kok nek enten Nggih, apa-apa Pak. ngasih laporan pokoke. Obat wae jare sampean sing ayo telas laporan sampean. Nggih. Nek ana apa-apa lapor aku ta mau. Kuwi kan ngurus anu sat izin. Ijine iku sing rada ribet, Pak. Soale Wah, ra mikir sirahe mikir. Berarti sampean jenang, sumsum, bubur apa. engko sore Pak enake Iya. sen sumsum. Wah. Tuk- Lawon, soto. Tukangnya main sampean ki piro, Pak? Akeh lho sing garap. Itu sebenarnya lumayan nih. Nggih, spray Alfain, Jenenge tak tukang. Oh, wetan ngono. doletan. Arep tukang jane. Nah, udah. Arti tukang arti tak pondasi riyen iki lho, tak murup kan adet. Nggih ben padha. Gak ketenan Mas tak tukang jane. nah, udah tukangnya Pak Lurah. Komentar. Tukang komentar. Tapi kok sing ngarepe sing rindang wae. Parkirane dadi ben adem nek wong antri. Iya. Kayak ya paling kan nek asem apa? Ngarepnya asem iku. Dari nggone Semua. dari tempatnya wis strategis pol Pak, soalnya kan pinggir jalan to kayak. Kule. Wis strategis. Nah, Tandur sik. nah udah Pak, oleh apa gak tandur wit pule ditandur sik wis gede. Ya urung enek lemahe cik urung diuruk iku. Per dulu. Diurung kok ditandur terus kita nganu. Gulai kan iso apa ya? Gar ini kan. Ya, kok godhongnya kan gak gampang. Heeh. Benten kali sing wit Aku sing duwe sak meniki lho Mas Wite. Wis kurang sak meniki lah. Sampeyan ini berarti 3 tahun, Pak. Iya ta? 3 tahun. meh patang tahun. Meh 4 tahun ning ngene jan glise. Tapi kita foto iki enggak mudik aku. Sama nas nih tuh. Rio. Rio. Sumatera. Harus mudik deh ini pas pemilu. Iki wis gak mudik, Pak. Oh, Sumatera sama Rio. Iya. Tapi kan aslinya Jawa ta, Pak. Lah nikon. Trans. Trans. Mertua aku Trans, aslinya Duren. Aslinya yang kene kan. Tak kira anu duren membersari kono duren. Bersari Sari kose. kan kose. Kan ini SK-nya yang besar ya awal. Iya. Terus boleh kontrakan. Golek kontrakan nang daerah kene ya ora ana sing cocok kok. Enek sing cocok pisan ning nongo ngene Bulik Narmi bae gak oleh. Bulik Narmi. Harus digoni. Sing ke Kayak- Hongkong kan. Narmi. Gak, sing pojokan ki lho, aku delok karo sampean ki lho cedak omahku ki lho. Oh, iya, guys. Kayak akhirnya sing duwe saiki meninggal. Oh, iya. Yo, omahke akhirnya kosong. Nah, Kandhani yo jare kan harus gelem to Pak Sar, Pak gelem ora? Eman ketok nggone penak ngono. Ibake karo putune gak oleh. Wis saiki meninggal ki kosong. Jawa iki oke omah kosong. Iya. Jenenge tinggal Pak Sar ya penak wae ora oleh. Pito kok jek kemeng iki lho. Kenceng ngomong. Nanti ini mau batin ini bang ngomong. Pangan sik, Pak. Roti apa apa. Apa GoFood Nah, GoFood nih, Pak. Jaruban. Apa pengen mangan apa sing seger-seger jempol itu malah. Nah, udah. Mangan sing paling larang Mas Sar. Enggak masuk makanya aku kayak KFC McD enggak doyan loh. Sampeyan gak doyan McD? Enggak tahu aku bojoku enggak pate seneng panganan kok. Lah bojone sampean. Yo Rio kono. Iya, tapi kan asli Ndure. Moro tuane Pak Sar duren, Aku Pak. Cilacap Jawa Tengah. Pak. Iya.
Nek panganan kayak ngono malah gak sehat. Menak panganan kok Olah, pecel, ya. rawon. Aku sore pasare rame ora tau Lodeh. ngerti lho kan aku. Kula teng Sarban terus ya Bu jajan nang mriko. Jajan. Sing ning masjid iku lho. Ndi, Pak? Yang alun-alun rono iku kan, takjil kabeh. Ah, betul. Aku menduwi noro. Ya niku. Menduwi. Anak sampean ini pinter Mas? Kali. Loro. Cilik-cilik. Oh, cici. SD. Alah, TK wae. ya. TK wae. 4 tahun sama setahun ini. Piye iki arep ngadeg kok gak iso iki lho. Gue lurus. Nah wis bro, pokoknya doakan bro Pak Minum Lurah teh biar panas biar cepet sembuh bro teman-teman. Terima kasih. Doakan Pak Dokter, teman-teman ya. Pak Lurah biar Siap, cepat siap. sembuh, ben bisa beraktivitas kembali Cak. Kuwi demene panggilan wis sering Mak. Karena rada repot ya karena pasien jalan kayak udah tinggal. Tapi nek sampean isone yo ngene iki, nek sore gak Santai, iso. slow. Nek sore gak iso. Nah, men ku mendiang Mbah Jari iku. Barokah iku bolak-balik. Nek sore sampean panggilan isine wong akeh ho. Iya. Yo, wong sama wong adu-adu. Gak nanti lurus no. Gak, nah lho, gue ngerti lurusnya bro. Iya, piye iku?